menungso ada yang agama Yahudi, ada yang Nasrani, ada yang Majusi, ada yang Wasani, ada yang Muslim, ada jadi Islam sendiri ada yang macam-macam. Enek sing Islam niku golongane ikut Nahdlatul Ulama, Ahlussunnah wal Jamaah, enek Muhammadiyah, Al-Irsyad, Mu'tazilah, Syiah dan lain sebagainya. Padahal manusia itu fitrahnya sama. Dan masing-masing mereka sama mengagungkan, membanggakan dengan alirannya, partainya masing-masing. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Semua golongan, semua partai, semua organisasi membanggakan organisasinya masing-masing. Padahal Kanjeng Nabi dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Manusia itu semuanya dilahirkan masih ori, masih fitrah, masih pada fitri. Lah bisa menjadi Yahudi, Nasrani, Wasani, Majusi, ada Nahdiyah, Muhammadiyah, Syiah, Mu'tazilah, Khawarij. Ini karena pengaruh orang tuanya. Fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumad jisanihi. Dia asline menungso niku dibalik aku asline fitri. Masih ori sesuai dengan asal kedadian. Ini menjadi Yahudi itu sudah pengaruh orang tuanya. Nasrani pengaruh orang tuanya. Yahudi pengaruh orang tuanya. Bahkan panjenengan Nahdlatul Ulama yo pengaruh wong tuane. Wong tuane NU mulai dadi NU, Muhammadiyah akhir Muhammadiyah, wong tuane Syiah mulai dadi Syiah, wong tuane Khawarij yo dadi Khawarij. Lah, kalau Kanjeng Nabi mengatakan semacam ini berarti kita harus tahu fitri kita apa. Fitrinya manusia itu apa. Sehingga kita betul-betul bisa kembali kepada fitri, tidak hanya pengaruh dengan orang tua. Apakah kita mengikuti ajaran Ahlussunnah wal Jamaah ini sesuai dengan fitrah kita apa enggak? Wong Majusi ini bisa sesuai dengan fitrah enggak? Kalau tidak, mari kita kembali kepada fitri. Mulane diarani hari raya Idul Fitri, balik nang fitri. Sudah barang tentu kalau kita ingin mengetahui kepada fitri, kita harus tahu hakikatnya kita. Untuk mengetahui hakikatnya kita berarti mengetahui hakikatul ilmi. Hakikatul ilmi gini ku ilmu sing ora iso terbantahkan. Tidak bisa dibatalkan dengan dalil, tidak bisa dibatalkan dengan realita, tidak bisa dibatalkan dengan apapun. Itu namanya hakikatul ilmi. Wes. Setelahnya itu Imam Ghazali baru mengatakan kalau seperti ini berarti pengetahuan saya keseluruhannya belum mencapai hakikatul ilmi. Wong fikih niku bisa dibatalno. Imam Syafi'i mengatakan asu najis mughaladhah, tapi ujuk-ujuk Imam Malik mengatakan tidak. Imam Syafi'i mengatakan yang bisa menghilangkan najis, bisa menghilangkan hadas itu hanya air mutlak. Ujuk-ujuk Hanafi tidak, air apa saja bisa. Dan semuanya pakai dalil. Lah, baru setelahnya itu ingin tahu fitrinya, ingin tahu kepada fitrah kita apa. Lah kita delok kepingin roh fitrah kita, delok saki lahire napa. Awake niki lahire jasad karo roh. Loh, apakah jasad dengan roh ini fitrah kita? Bukan. Kalau cuma jasad karo roh itu kita masih tidak ada perbedaan dengan binatang. Karena binatang niku ya uripe jasad karo roh. Berarti kalau kita hanya mengandalkan jasad karo roh, ini bukan fitrah kita, malah justru
sik kalah karo binatang. Malah apa yang kita miliki di dalam jasad dan roh kita niku sik kalah karo binatang. Sakniki sampean kendele kalah karo singa. Kuwate kalah karo gajah. Awase kalah karo semut, sawah karo kucing. Ciumannya kalah, penciumannya kalah karo unta. Kalah semuanya. Jimae kalah karo manumprit. Manumprit itu satu malam kuat 40 kali. Nah, kita doa satu kali ngosrong, Wes. Berarti yang bisa membedakan kita dengan binatang apa? Sebagai fitrah kita. Yen niku nasbud dalail. Akal. Manusia tidak punya akal, binatang tidak punya akal. Akal itu apa? Ilmu. Lah cuman orang punya ilmu, punya akal, tidak mengamalkan tuntutan akal, ini masih belum bisa keluar dari binatang. Makanya dawuh Gusti Allah, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adzanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami balhum adol. Kalau tidak menggunakan akalnya, tidak menggunakan hati, tidak meninggalkan penglihatannya, berarti podo karo ambalhum adol. Balhum adolnya bagaimana? Jenenge sapi niku ora tau sekolah tapi gak pernah dadi provokasi. Gak pernah tukang ngacu, gak pernah mecah belah. Menungso wis ora tau sekolah, ora tau gelem ngaji tapi tukang provokasi. Datang provokasi ya. Wedhus niku senajan ora tau mondok, ora tau ngaji tapi ora tau ngrasani. Ya menungso ora ngaji ora tukang rasan ras. Kalah karo wedhus ulaika kal an'am balhum adol. Berarti menangi tidak hanya dengan ilmu, jadi ilmu dan mengamalkan ilmunya. Itu fitrah manusia. Apakah kalau sudah punya ilmu dan mengamalkan ilmunya itu sudah menjadi fitrah manusia? Oh belum. Karena kalau punya ilmu dan ngamal notok sama dengan iblis. Iblis itu alamah, ngalim. Bagaimana tidak jadi gurune malaikat cuman 20.000 tahun. 20.000. Padahal mulai zaman Nabi Isa sampai sekarang aja masih 2022 tahun. Oh iku 20.000 tahun. Suwe banget. Mulane dunya iki wis rapuh, tuwek temenanan. Nah kita barusan tahu hanya kemarin saja hanya nang kene paling 50 tahun sian ya. Nggih, wis ribuan tahun nang dunya niki to. Kita niku wong kemarin, wong saiki. Lah ngalimnya luar biasa. Terus ibadahnya luar biasa. Gusti Allah, Nabi Adam belum didadekno niku iblis niku wis sujud nang Gusti Allah selama 500 tahun. Wah, pas sujud itu 500 tahun. Wah, sudah berusia-usianya panjenengan berlipat berapa? Manusia sudah berlipat berapa? 10 manusia. 10 usia manusia saiki. Apa maneh manusia sing zaman corona. Wis mlah. Cendek-cendek. Lah. Menungso iso bisa sangka iblis. Apa? Iblis niku eleke senajan ibadah, senajan ngalim cuma gak gelem rumangsa salah. Sik rumangsa apik, gak gelem rumangsa utawaduk, sik sombong. Lho. Berarti fitrah kita niku harus keluar saka kesombongan. Lek sampai awake sik walaupun to punya ilmunya berbeda lek sik sombong padha karo iblis. Iblis niku dilebokno neraka bukan karena enggak ibadah. Iblis itu dimasukkan neraka bukan karena tidak berilmu.
Bukan tidak berorganisasi, dia organisasi ini kuat. Hanya saja gak manut karo pangeran. Sak karepe dhewe. Gak manut karo pangeran sak karepe dhewe. Ngreko-ngreko gak karepe dhewe. Makanya ketika ditanya oleh Allah, "Maman akala tasjuda idza martuk?" Iblis, kuwi tak kon perintah, kok tak perintahno sujud napa ora gelem. Jawabi, "Ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Saya lebih mulia. Ayah saya kiai. Saya darah biru. Kenapa saya harus mengikuti dia? Aku sekolah luwih dhuwur. Aku mondoke luwih suwe. Kenapa aku tene makmum nang dhek? Napa saya ngurpati dia? Ana khairum minhu. Wani. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Duanya mengatakan semacam itu akhirnya karo Gusti Allah didhawuhi fahbit minha semuduna kok swarga. Fama yakunu laka anta takabbaru fiha fakhruj minha innaka minas syahirin. Wis kemetu wae. Fakhruj minha mad'uman innaka minas syahirin. Kowe mad'uman iku asor. Kowe iku asor krana ora gelem manut. Lho. Walaupun dhek niku punya akal. Ngangen-angen. Lah aku dikongkon hormat mari sakliyane pangeran moh. Aku gelemku nek pangeran tok. Walaupun urusan kaya ngeten iki jarene kurang ngugungno pangeran. Wong karo pangeran niku ora dikongkon ngono. Kali pangeran niku diperintahno kongkon hormat. Ya walaupun toh asal bagaimanapun jangan sampai kita mengikuti akal kita. Ya melok perintah Gusti Allah dan setelahnya melok perintah Gusti Allah kita harus merasa tidak bisa apa-apa, tidak memiliki apa-apa, tidak ngerti apa-apa. Sebab kita niku hanya manusia yang diberi ilmu, diberi pengamalan, dilakokno dengan jaminan dulu ketika masih dalam alamul arwah. Karo Gusti Allah didhawuhi alastu birob bikum, kita mengatakan qalu bala syahidna. Wis ngono kok. Berarti bagaimana fitrah kita? Fitrah kita niku ngene niku kita mengirani pangeran. Nah, mengiranke pangeran. Merasa dilakokno pangeran. Merasa dikongkon pangeran, tapi kita nglakoni perintah pangeran tapi cuman kita tidak merasa apa-apa. Niku lho baru fitrah menungso. Lek ana fitrah, ana menungso kok keluar sangka ibadah nang pangeran, maksiat misalnya. Seneng dengan maksiat, seneng dengan harta melimpah, seneng dengan apa itu namanya pangkat, jabatan dan sebagainya. Ini sebenarnya keluar dari fitrah. Keluar dari fitrah. Dicara lampu nu kok barake luar biasa. Padahal kok aku gak sak jalure, iku jenenge kongslet. Kongslet kudu dibalikno, balekno nang fitrah. Lek ini fitrah awet. Wani wong sing ibadah sing gak sing kongslet niku ya bawarak kuat tapi diluk-ae pedhot. Nah lek sing balik nang fitrah suwe dengan fitrah niku awet, tenang, istiqomah. Niku lho fitrah manungsa. Nah, tentunya dengan fitrahnya kembali kepada fitrah dengan cara kita untuk mengetahui Gusti Allah ngilangno kesalahan-kesalahane rumangsa asor diwujudno dengan istighlal. Niku halal bihalal. Lah nih halal bihalal niku maknane kita ngerasa luput, ngerasa lepat, maknane diarani kupat. Lek wis dadi kupat, wis ngrasa lepat, mesti dadi siji. Ana wong kok gak dadi siji, mesti karena gak ngrasa lepat. Lah wong lek gak ngrasa lepat, gak lontong. Lek ngrasa lepat akhirnya dadi lontong olone kot. Wong sing olone gak kontong mesti didadekno siji gak kenek. Mulane ana wong dijak campur gak kenek. Oh niku ngerti ya, ning jero ana olone. Olone ora kot. Nah, wong niku lak duwe salah, jak kumpul angel. Walaupun gak dikapak-kapak. Itulah. Ajal wong sing gak tau ibadah tapi dijak kumpul karo ibadah ni wong kep ya, ora iso ya. Wong diutang lho, ketemu karo sing ngutangi. Kumpul angel Walaupun gak apa-apa jane tapi ketemu yo.
Lho nggih to. Berarti sing gak gelem kumpul niku ora duwe iku sik ora olone ora kotong. Mergo lek olone kotong berarti lontong mesti dadi siji ora enek sing pecah sithik-sithik, ora enek sing kececeran. Sing kececeran niku berarti orang sing gak kotong sian. Nah, wis niki diantarane ngoten. Mulane kula lan panjenengan lek wis dadi lontong dadi siji aja sampai diudari. Hanya gara-gara rebutan tongkat, gara-gara gak dikongkon mimpin tahlil, gara-gara gak dipilih dadi RT, ngono ae wis mudar. Nek ngono paling padha karo iblis nggak? Nah, caranya kita harus tahu bahwa apa yang kita lakukan di dunia niki, bu sholat, bu poso, panjenengan mulang, panjenengan maca khutbah, panjenengan bangun masjid, panjenengan bangun nopo istilahnya, itu gane apa-apa nih. Dan ora iso tembus di akhirat. Sing tembusnya di akhirat niku bukan nikune, balik anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha. Ikhlasi panjenengan lu sing ndi? Hah? Lek ikhlas dadi apa e padha ae, ora padha buka ikhlas berarti itu lho. Nggih, karena apa innallaha la yanzuru ila suwarikum, Gusti Allah ora ndelok gambarmu, sedekahmu pira, jasamu pira ora. Walakin yanzuru ila qulubikum, keikhlasanmu, cahayamu niku sing anu. Makanya sing dipikir wis salah. Aku apapun yang diperintahkan Gusti Allah, dimanapun saya berada, saya harus berkhidmah kepada Allah, nglayani nang Gusti Allah. Dekek ndiye ora apa-apa, ora usah awake kudu aku gelem lek khidmah, tapi lek nang kene niku gak ikhlas. Nggih to? Lho niki kaya ngoten, kita berkhidmah datang Nahdlatul Ulama dengan murid-murid pengajian niki khidmah ngeten iki. Ati masih awake didadekne pemimpin yo memang kabeh ngongkon kudu dikongkon dadi yo wis kita laksanana. Terus nek dene gak dipilih kowe kan yo alhamdulillah malah ngono to kok malah rebutan. Lho niki penting. Niki halal. Wis. Para hadirin hadirat ingkang kawula hormati, niki masalah keutamaan